Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah, la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'dah. Dumateng sedulur dunia Yuswantoro ingkang tansah kawula hormati, dumateng sedulur majelis zikir lan selawat wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula hormati, dumateng sedulur komunitas ugi wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula hormati, dumateng sedulur padepokan wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula hormati, dumateng sedulur sarkup ugi kang tansah kawula hormati, sedulur komunitas Turki utawa komunitas turut kicing ingkang tansah kawula hormati ugi. Salam takzim saking majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub padepokan Girinawa Yuswantoro ingkang pusate wonten Desa Gumulem Wetan, Kecamatan Susukan, Kabupaten Banjarnegara. Alhamdulillah ing enjang menika dalem sampun waket sowan malih wonten makamipun Eyang Nurijan Bazaujatihi ingkang papan panggonanipun menika wonten Swidak Wanayasa Banjarnegara. Tempatipun sae sejuk alami wonten kiwa tengene nggih sawah ingkang ketone ijo royo-royo ditambahi kalih pemandangan yang sangat alami ugi, gunung, kali gede, jembatan barang niki makame wonten pucuk gunung. Pramila dumateng sedulur ingkang sampun nate mireng makamipun Eyang Nurijan, monggo mbok menawi panjenengan saking Karkop dumugi Wanayasa Jomblang ambil kanan, nah satu jalan mangke dumugi makamipun Eyang Nurijan, utawi saking Madukara pinggah Celapar lewat Seprih Ragasari mandhap lewat jembatan gantung Nagasari Swidak mangke tumuju ugi wonten makamipun Eyang Nurijan. Monggo para sedulur samudayanipun bareng-bareng latihan nggih menika sowan dumateng makam Litu ingkang sifatipun mambana wa fataha hadzal qaryah. Suwadu mateng para yang luhur ingkang sampun sumare ananging nyun sewu para sedulur ampun supe nggih saged suwana maring makam Rama Biyung ingkang sampun sumare. Suwan wonten makamipun Kiai Desa ingkang sampun sumaring nyuwun barokah duahe dipangestu. Suwan dumateng ingkang bubak lan bau reksa dusun desa lan
kecamatanipun dasa mangkih minggah tumugi makam-makam lidinipun. Semangat para sedulur, mugi-mugi barokah. Ora nono keramat tanpa dinelaku tirakat. Mekaten nggih. Wonten salah atur ugi samudayanipun nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo dipun simak videonipun. Iki makamipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali sama Mbah Blangkon, Desa Gumbalamwetan, Kecamatan Sukan, Kabupaten Banjarnegara. Sekarang sudah berada di Sewidak, Wanayasa, makome Eyang Nurijan. Luar biasa, pemandangannya yang sangat luar biasa, alami. Itu makame. Nggih. Monggo, Mbah. Nah, makamnya. Itu juga Bu Banjaran. Makamnya. Monggo sinten ingkang pengin ziarah kubur wonten makamipun Eyang Nurijan, menika makamipun. Boten lintu namung ngalap barokah sama beliau Eyang Nurijan, ben diparingi kaya niku mawon. Ziarah kubur niku jan yakin barokah. Walaupun barokah niku boten secara instan, ning barokah kudu dilatih saka khidmah. Al khidmatu miftahul barokah. Saka khidmah niku dadi kuncine barokah. Lah barokah niku boten tumuju tenggen awake dhewe langsung. Barokah niku mungkin boten tenggen awake dhewe, limpah tenggen garwa. Nawi boten teng garwa, limpah wonten putra. Supaya napa? Supayane lik nglaku tirakat niku temenanan. Sabab
ora ana keramat tanpa tinelaku tirakat. Mila monggo sami latihan khub demen ziarah wonten makam-makam lintunipun, nanging saderengipun sowan wonten makam lintu-lintunipun prioritaskan sowan makam Rama Byung ingkang sampun sumare. Sowan dumateng makamipun simbah ingkang sampun sumare. Sowan makamipun buyut ingkang sampun sumare. Sowan makamipun canggah ingkang sampun sumare. Insyaallah menawi sampun dumugi makom-makom lintunipun saking Rama Byung, saking simbah buyut canggah Bapak Guru ingkang sampun sumare tingkat dusun desa sowan dumateng mambana wa fataha hadzal qaryah. Sesampunipun niku lah mangke mulai ke makam-makam lintunipun barokah luar biasa. Pun ngeten mawon nggih. Pangapunten niki namung sekedar memberitahukan kagem panjenengan ingkang sampun nate mireng makamipun Eyang Nurijan Mbah Nurijan wonten daerah Swidak. Wonten mriki wonten makam sae. Mbok wonten jenengan ingkang saking seprih Nagasari Pagentan liwat nggih monggo silaturahmi sowan. Mbok wonten pematur kawula ingkang kirang sae kirang pas kirang trapsila kirang engganggu saha kirang suposita dalem nyuwun pangapunten ingkang tanpa paminan dumateng panjenengan sami. Salam kanggo para sarkup nggih. Salam kanggo para pecinta Turki utawa turut kijing. Salam dumateng sedulur senuswantara. Salam buat Sorot Nuswantara juga. Eksis dalam segala bidang karena harokah atau pergerakan akan menjadikan perubahan. Itu real adanya. Afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.